niki nggih saged kalajengaken malih kanthi lancar boten wonten sedaya pepalang karanten kala wau siang nggih tasih dipun pending pramila nggih alhamdulillah niki wau kanca-kanca seniman kibote yo dadak base yo dadak alhamdulillah ora tanggapan. Ya mong siji iki mau biasane drame kanggo iki mengke ana. Ya yang ini loh Mas iki kok pateni ya ora apa-apa lek sajake kono ngirit setrum. Mas aku masih lo ya wis tak kon ngelosne lho. Nggih lan ugi dumateng para penonton bepilih samangke panjenengan sedaya ingkang remen kalian paguyuban dalu punika Gusipun ingkang badhe ngaturi rawuh utawi nanggap pagelaran seni jaranan utawi campur sari kados padatan dalu punika mangke saged berhubungan kalian pengasuhipun jaranan utawi saged langsung wonten dalemipun Mas Bagus utawi wonten Cak Kirun Gondrong utawi Cak Kirun Yoga nggih alhamdulillah niki kuda budaya dalu punika kados padatan nggih ngapunten sakathahipun karanten niki acarane Radin dadak pramila niki panggunge niki wau nggih tasih dipun damel wonten Desa Kates neng Kates enek orkes ki mau nggih neng Kates nggih pramila panggung untuk dalu niki mboten saged dipun gelar insyaallah wulan ngajeng niki dipun gelar wonten panggung ngoten nggih Pak Bu nggih insyaallah niki insyaallah tanggal 11 nggih pentas tapi duka insyaallah apa aku kowe njaluk aku oke se iya iki ngene Mas Kirun sajake ning mburike ya durung cukup durung cukup karo ngenteni kanca-kanca iki sik tak asok pajek keneh iki ora tanggapan aku malah tentekan iki Dot asem maneh asem mangkleke remuk sus Des anu sapa jenenge Bos remuk bos iki tetembangan dhisik ya Mas diselingi Des aja ngono Des aja meneng-menengan gembas ndelik ning kono kowe ndelik ning kono ya Mas Glonot aturna setunggal tembang wae iki manut Dik Susi lagune aku manut sampean matur suwun ya Allah ngene iki aku ya rada eman ninggal tresno apa-apa wis mangga ndoaini utawa nduk Susi nyemangkake karo ngenteni sing ning mburi durung cukup nggih dulur monggo samangke gua pilih kang remen mangke saged dipun aturi kanca-kanca wonten ing dalem menika sing sayuk tur ya sing kalem kuda budaya bergoyang kembali Mbah Mungkono katuran tindak mriki Mbah Mungkono Yen
Ninggal tresno sampun katuraken wonten ing dalem menika. Larogi mbok pilih dumateng para masyarakat lingkungan sekitar, khususipun wonten Kanigoro, perempatan sebelah barat niki karanten terganggu istirahat panjenengan sedaya kawontenanipun Sahara audio profesional kawula sak kanca rombongan saking Kuda Budaya namung saged nyuwun sedaya pangapura ingkang sak kathah-kathahipun. Nah, kata nggih. Mbok pilih setunggal lagu sampun katuraken niki langsung kemawon kanca-kanca bala ngopi. Sumangga kados pundi kita pirsani malih wonten jaranan Jawa Kuda Budaya Jawa Timur Indonesia.
Ayo lo Cik. Ya Cik. Wes wancine angon jaran lo Cak Khir. Dik Dewa dikepenake irese ayo lo iki sing nomor 1 titi wancine bakul pentol bakule pentol tutup run ayo lo mbos gembos goyang kiri goyang kanan asline kan ya milik. Selamat datang pengunjung sekalian, silakan duduk menikmati hiburan kami seni tradisional asli, seni jaranan kuda budaya ingkang nami terdiri dari para tunas muda menjunjung tinggi ada kebudayaan bangsa sesanti merayu kuda budaya tetap jaya. A H E H O jos H E Mbah Mungkono wancine Mbah Mungkono wis wancine H E H O H E O H E H O kembang jambe atiku kaoyan dewe aku lati manis simayang sari lencir kuning inasibin masih nangkling lancir wiragane luhur bebudene kembang jambe arom gandane kentayangan kon buka pranan kembang jambe atiku kaoyang dewe ngulati manis simayang sari
Lenjer kuning pindane emas sinangkling lenjer wiragane luhur betudene kembang jambe arum kadane gentayangan donku kepranan monggo pinarak Mas Bandi lan negi Mas Doyok. Mas Doyok. O mung tansah ngenteni wis pira suwene kok mung dadi ati nimas wong ayu aja ngledo kadang kaget jaman samono liya welaso aku paringa usada minangka brantaku nimas wong ayu aja ngledo ayo tak andon asmara ana kowe aku marem tanpa kowe ora janjam oh aku kas maran saben turu lali nduran rene tak dereke mung pati-patine bisa nyawang kowe nimas kambilure agemane ditampik kurang apane ana kowe aku marem tanpa kowe ora jenjem oh
tak dereke mung pati-patine bisa nyawang kowe nimas kambilure agemane ditampe kurang apane yo ayo Isa ayo Sa kowe golek keringet Sa ya ayo ayo goyang kiri goyang kanan Krai seto jasa nang lamun lungguh ing asepi dalak tanpa kanthi ulat rangu atiku wur ayun ayun ing rina lan wengi mung nganti dalange ati jarwa sarpa wong manis tansah malila datan karsa nendra tapi ing koko mung seneng lamun ngelingono yen urung ingkang sinadya adaan banjur nglokro mula aja seneng lamun ayo Sa dene yo Sa ya sing penting melasir obah ya
Ya oh ya Emang wedok ya. Ya. Yo. Yo. Dikepenake goyangane efeke rada ditambahi lo masing bel tak potong bel owe saben sore ing kulon pernai nyawaku sajake arep melu tak adoi etobil anyalai yen tak lirik mripate maramali sowe aku mung guyu dhewe jebulane lintang panjer sore saben sore ing kulon marnai nyawang aku sajake arep melu tak adoi etobil anyalai yen tak lirik pripate marapale suwe aku mung guyu dhewe jebulane lintang panjer sore ayo lo wasih oh Hosa tak dul daya lo Mas Adi Mas Adi lebih namanya katuran binara di bagus Boyolangku rawuh matur sembah nuwun Sahara audio aku kangen karo kowe Sahara op Turangga gemane meneng di barang Halo
Mbah Mungkono, Mbah Mungkono. Aku nyawang Mbah Mungkono mesem wis marem Dik Duer. Sawetara wis ana 3 sasi aku ora petuk. 3 sasi yo ngger. Oh, ha oh, ha oh, oh. So ha o ha o suselo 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 neng di suselo suselo kancane ya dipikir no alah des iya op wah ayo pemancine wis titi wancine bapak aku diturke balyuwan jos sing abangmu ya ora apa-apa lho Dik. Tambir ayo lembir Mbah Cibi Mbah Cibi Mbah Cibi oh war ayo lo efeknya lo pain-pain sum sewune ya tantolno lo bel o Sum sewu Terno Bali Mama mekaten kala wau penggaipun wonten tari jaranan Jawi kreasi saking Kuda Budaya wonten dalu menika para rawuh lan ugi para penonton niki sampun katuraken wonten dalu menika setunggal mawa setunggal wonten ngarsa panjenengan sadaya pepilih samangke niki insyaallah tabuh kalih welas adicara sampun kalarem sawetawis pramila niki wau cacahe wonten kalih welas iki ya dihemat waktunipun